Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Hadrotil mutaromin, para alim, para ulama, para rawuh, para lenggah, kakung ahli ing tansah kula hormati. Kalangkung kunjung sanipun Bapak Lurah sak perangkat sak pengandap ingkang tansah kula dherekaken serodo pamrentahanipun ingkang tansah kula hormati. Kalangkung kunjung sanipun panjenenganipun Bapak Bodo saha Ibu Suripah ing miji saking laladan Dusun Prawoto Kasunanan ingkang tansah kula beteni sumrambah dumateng para kiai, para santri, ingkang ngrinten panjenengan ratri tansah sumandhi dhateng kitab suci wahyu ning ilahi, ingkang minangka kangge panuntun kiblating panembah ingkang satu hulurun budi. Para kadang werda tumaruna ing satu hundhat kinurmatan kalangkung kunjung sanipun Bapak Kepolisian, Bapak Polsek dan Naramil, ingkang sami rawuh ingkang tansah kula ngati. Kalangkung datan katelopen kunjung sanipun klub musik Al Ikhlas ingkang mijil saking laladan Kasunanan Kaprawatan Kecamatan Kolilo Kabupaten Pati Bumi Minatani ingkang tansah kula hormati. Kalangkung sanesipun ibu-ibu pesinden nggih sekawan cacahipun saestu sulistya ing warni sedaya ingkang tansah kula hormati. Sumrambah dumateng para rawuh para lenggah ing satunggal kinurmatan. Sadèrèngipun kula matur sumangga panjenengan sedaya dalah kula tansah kula dhèrèkaken sarangan ngerasakan tanda syukur sanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kandhi alhamdulillahirabbil alamin. Awit wonten kawedangan siang menjelang sonten mriku kula dalah panjenengan saged pinaran katentreman kawilujengan langkung-langkung dipun paring panjang yuswa sehingga saged nggolong-golik manunggal dados tunggal wonten ing dalemipun Adi Fitriana kanthi mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Kaping kalihipun boten kesupen sholat so salam mengguki aturakan sarangan wasanipun jalmo pini nuninggih mustikaning bawono Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan diwaosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kan diwaosan salawat ingkang katemben kita wasarangan mugi-mugi kula dalah panjenengan saged kaaken minangka matipun ugi sampun trep amuk winjangipun saged nampi sapa arepi sapul tum. Para rawuh para lenggah sadulur kinurmatan awit kula kumawantun ngadeg wonten asa jenengan nika mboten teges kula murang tata murang susul yen angger-angger ing bebener menika babar pisan mboten nang awrat mundi dawuh timbalanipun panjenenganipun Bapak Bodo sekalian garwa miwah Adi Fitriana sak keluarga kinen hangaturaken upacara nuniki syukur wonten sanipun Gusti duk rikala ing muni panjenenganipun Bapak Bodo kagungan putra kakung ingkang paring asma Diki Irawan anggenipun jejodhoan kali Adi Fitriana mbok pilih benjangipun saged pikantuk momongan arupi pawestirsa kakum alhamdulillah miyos kakum pramila saking menika dipun paringi tetenger utahe pusaka asma Ahmad Bastian Malik. Mugi-mugi kanthi asma kalawau mugi saged karan sak lamilanipun ugi tansah taat dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala lan gadahi subasita kalian sesamene agesan amin Allahumma amin. Para rawuh para lenggah satu niat kinurmatan ing mriki acara ruwatan nggih wonten ing dinten Jumat Legi Tabuh setengah kalih menika warsa ingkang kaping 19 April tahun 2022 sedaya pangandikanipun panjenenganipun Bapak Bodo sak keluarga sak Adi Fitriana sak keluarga sampun kaluwari. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya anak seni miwah bumi langit Gusti Allah tasah ngijabahi sang ngabolaken sedaya sedyanipun. Niki Pak. Niki ya stop transfer. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya yuhi wa ya khairul bari wa ya manal aziyakuna min juhdin nama'an. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada say'an ayyakula lahu kun fayakun. Allahu akbar, Allahu akbar. Mekaten karo roh
Boso Santi Joyo Wijayati Rahayu Sakti Dinanti Widodo Neri Ing Sabutoro Dur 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 Matur Sugeng Suwun Bapak Mugia Kalis Rahayu Sakti Koro Lumantar S-Class Music Guys. Oke bosku, bersama S-Class Music kita akan putarkan yang terindah di momen pada siang hari ini. Kolaborasi bareng Nana Audio dan juga dari Bumilang Entertainment. Awal cuma bersama dari S-Class Music bareng kehadiran si cantik ada Silvi Maharani. S-Class Music, Kaspol Musiknya.